Pangkas seperti biasa, Bolo. Ranti kegiatan. Seperti biasanya, Bolo. Mari kita Kegiatan nih. jalan-jalan, Bolo. Jalan-jalan. Tok nyal renek popo iki wis. Terus lagu sih, saudara. Penting bahagia. Bahagia selalu. Ngundane sapa iki? Bundaku. Minyak ready kan? Minyak ready. Ya wis, oke. Bos, iya bos. Aku naik darat gitu. Mana tuh ya? Bos, tumbas bos, be. Mangan nih. Siap, Bos. Nih lunas ora bos we. Ya, Be, curiga aku. Kredit windoke. kita. Be. Penting daripada dua. Ya wis aku kayak no kopi, bos. Pak RT banget intinya ini nek gak sambat yo kene ora ngono to mesti gak mafia rosok Kurang bahan tak aku barang. iya semanut lah wis sembarang kayak ngono mek Apa? ya wis manut to Ya, manut. Ya. jadi napa bos iki Bu, sebelah kerane nggon kene ani. Nah, sing di sini. wis sing ning mlaku. Ya wis manut kowe lah.